Yo kanca tumrene yo mirsani tasukatane kang sekita jadilan kita among basa Jawa lan kreasi bangsa Jawiji yo suram dewangkara kingking lir manguswa kang layon denya ilangkang memanise kumel kocareh nyok martani awas tinggal dampiak prawadya bala haniteh turangga tindak nyok among beksa ya os ya ya os yo os among beksa
Bo. Hả? Nhớ. Ôi. Hả? Os. Oke, atur posisi.
pakai sandal dulu. Oh, formasi baru Mas. Formasi Oh baru. ya. Ini sandalan ini termasuk dalam apa Mas jenenge? Kebersihan. Sebagian Adegan, dari iman. adegan Mas. Oh, adegan. Adegan centarian ini ono Baik. adegan go sandal Mas. Soalnya bariki cosplay dadi nganu prajurit, dadi Turno kudu ya sandalan. timbang bareng jadil engko mlebu ning PKU ndak. Cek cek, oke. Masih tentunya Jatilan yang luar biasa. Tepuk tangannya boleh. Woi, kita kasih Jatilan lagi tentunya di kesempatan hari ini. Masih bersama rekan-rekan Jatilan yang akan menyaksikan di Malioboro Charity for Sumatera. Mainkan Mas pengendang, monggo. Mas, ojo ngerokok, ayo Mas. Ya main ini. Main apa Mas, mandeki ngopo iki? Ini kok. Oh pindah. Oh iya. Tapi gendangnya di pindah. Awas.
Cumaka ing yuda sasatriya tama tetapi engkang suka prajurit karya bela mangsa nilata hidawa kadya rataruna kusumane bangsa Awas.
maju maju. Rika trampak sang yosa purna prajurit kang agresa tata kusuming pura lakukan utama. Rika trampak sang yosa purna prajurit kang agresa tata kusuming pura lakukan utama. Yo. Rika trampak sang yosa purna prajurit kang agresa tata kusuming pura lakukan utama. Hops. Yo yo aus. Aus. Ya, aus. Yo. Aus. Hoi.
Os. Iya John Seus Agung Dumateng, para pamirsa, untuk seluruh penonton yang berada di depan pemusik, monggo dipersilakan untuk duduk. Mohon izin kami untuk para musisi, para yogo tidak bisa melihat atur gerakan dari penari. Yo. Yogyaniro kang para prajurit lamun bisa samya hanulada katya nguni caritane andali rasa Prabu sasra bau ing Maespati aran Patih Suwanda lelabuhan ipun kang kinelung Triprakara guna kaya purune kang den atepi nuhoni trahu tomo. Milah panggawe Allah gunane geni atemahan terato maling ngado kan ono ngarahi wa mami no duduk pan seno paman apa martane dalam ing dalan akeh pati mati kena mati pinedang liga
dan garing glominting. Ayo, ayo, ayo. Temandang prajurit aneh palakan tarasa sengkut ing karya ketermingkut rame ing karya aneh karya rame ing karya tarasa sepi ing pamrih. Ayo, ayo, awas. Oh. Yuk kasih jalan, kasih jalan.
Lo. Yes. Katakan pambagio kelejengan sugeng siang. Selamat siang, selamat sore untuk seluruh pengunjung di 0 km Kota Yogyakarta. Tentunya salam jumpa bersama konco-konco para pametri budaya Among Beksa. Oke. Oh nggih. Sudah ndadi Romo? Oh sampun. Jadi Nggih. sama niko sampun dadi. Ya monggo untuk seluruh penonton, monggo jangan dekat-dekat. Weh. Niku jatilane ngoyak lho, Bu. Betul. Kalau zaman dulu kalau yang berbaju merah kan dikejar biasanya gitu. Nek saiki ngoyake ngoyak duit, ngoyak sawer. Jadi monggo Mas, lagunya. Ayo Mas. Kamu wingi Aku ra ngemis ning atiku miris curiga rasane apa wis ana ganti monggo aku isih sayang tresnaku ora bisa tresnamu tak pasrahke brek pangeran yang mesti jodoh ora bakal ora dalan Among Beksa penak ya Dik penak ya Mas. Gusti Arjuna monggo Mas. Dimas kesayangan kaya apa rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane tandan rindu Suci ngerti kamu
Oke, satu teman sudah dihadirkan. Mungkin dari Bapak Ibu ada yang mau request lagu, Ya, bisa langsung dari bergabung para bersama penonton, monggo sama boleh. bersama. Oh, ditarik dulu satu. Satu lagu. Satu Oke. lagu. Oh. Monggo juga masih mengingatkan untuk seluruh pengunjung semuanya, monggo di sekitar Bapak Ibu semuanya sudah ada barcode. Silakan Ya, sumbangkan dana terbaik Anda Betul. untuk saudara-saudara kita yang ada di Sumatera. Sumatera. Ya, lagu selanjutnya. Ayo, boleh semuanya joget bareng. Apa betul? Iya. Mangan tempe rasane koyo mangan lawu sate. Serat saanane sing penting ro kowe. Ngombe kembang tahu rasane koyo ngombe susu. Ra usah becucu tresnaku ro kowe ra bakal tak medu. Buka tenan rasane wong kang lagi gandro. Tak perjuangke tekan janur melengkung. Sika Ngombe siji-sijine aku bangga karo kowe. Gelem apa-apa anane tresnaku ra bakal letre. ojo tresnaku raba ibarat koyo kutaku Jogja. Kowe jan Istimewa. Jogja istimewa. Mangan tempe rasane koyo mangan lawuh sate. Nantian saanane sing penting ro kowe. ala ngombe kembang tahu rasane koyo ngombe susu. Ra usah mencucu tresnaku ro kowe ra bakal tak madu. Buka tekan rasane wong kang lagi gandro. Tak perjuangke tekan janur melengkung. Kowe siji-sijine aku bangga karo kowe. Gelem nampa apa anane
Among bakso. Os. Inga, inga. Os.